kagem kaum bapak utawi bakter basket sing wonten mriki kalih wonten titik pondok gemulung ngilat terus pondok niku ya temeriku nggih temeriku kalih temeriki apa pembagian setiap bulan itu kagem tiang-tiang utawi istilahipun sing ekonomine mboten mampu utawi fakir miskin dhateng. Lah salajengipun dan kalau nyuwun jadi nyuwun tolong kak dumateng ibu-ibu mbok pilih kula betok klecek istilahipun klecek napa? Napa kaleng? Celengan. Lah niku kula pasrahaken jenengan niki celengane namung sedoso biji dan monggo jenengan eka kerso mungkin manjer jaringan itu sing niate jenengan itu melebet ke perjalanan itu kagum infak utawi sodako buah rupi jenengan mungkin gadai sugalewu raja sugalawi setugalewu nopo gasalatos dan jenengan kepengen infakakan mungkin manglebet ke lecek beku ngerti gak? Sakit pun pahami gak? Niku kagem mungkin tiap bulan atau akhir bulan kersane kula mbah rencane kula napa kula nyambat ingkang mendeti niku napa nggih istilah niku sak ikhlase jenengan badhe maringi pinten sedinten abade ngisi sedinten boten jumlahe utawa napa gedine 100 napa 1000 niku terserah jenengan wong niku nggih namung infak utawi sedekah dados boten terikat boten maksa jenengan sak ikhlase ngoten nggih ibu-ibu sakjane sakit dipun pahami nggih niku rupi jelasan mbok mekaten saking kawula ingkang matur kathah lenggah-lenggahipun kawula nyuwun agunging pangestu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.